Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai kasebut kang kula hormati, para hadirin wal hadirat ingkang minulya. Alhamdulillah jam 12 luweh sedasa. Nggih. Mboten enten. Nek wong Jombang ngaji gek mulai jam 12. Spon ayem mulane teng Jombang. Lha soal e napa? Wong sak Indonesia niku ngaji selawatan. Niku sing ulang jamaah Nahdlatul Ulama. Lah NU niku konjom Jombang. Mosok sampean ngulangi wong sak Indonesia kon selawatan terus. Sing wong Jombang mutung jam 12 wis prei. Alhamdulillah niki nggih. Lho ngeten iki lho wong Indonesia. Wong Indonesia niku dateng Kanjeng Nabi masyaallah. Mungkin wong sak donya niku gak kono kaya wong Indonesia. Anggene syukur, anggene takzim, anggenipun hormat dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong Mekah niku tinggalane Nabi dinteki. Nggih sehingga panggenan-panggenan ingkang rumiyin dados sejarahipun Nabi telas teng Mekah. Panggenan lairipun nggih telas. Panggenan perangipun nggih telas, parit Khandaq nggih telas. Sedaya telas teng mriku. Nah, tiang Turki bejo mboten ketunggonan Nabi tapi ketunggonan pedange Nabi. Rikmane Nabi disimpen kali tiang Turki. Tiang cetnya gadah tinggalane Nabi arupi gelas. Jadi gelas sing nate damel ngunjuk Kanjeng Nabi niku wonten teng cetnya mriko. Negara yang dulu bagian dari Uni Soviet. Wong Yordan niku duwe wit sing nate damel ngiyup kali Kanjeng Nabi. Wong Madinah duwe makame Kanjeng Nabi. Wong Mekah duwe sahabate Nabi. Jadi kok lamuno teng mriko niku? Mulya ya pantes wong kanggonan tinggalane Kanjeng Nabi. Lah awak dhewe niku ora ndek apa-apa blas. Mboten duwe tongkate Nabi ya gak duwe. Pedange Nabi gak duwe. Akhire awak dhewe ben cekelane kuat ben bapuh. Maka awak dhewe niku masyaallah. Napa mawon terkait kali Kanjeng Nabi mesti nekake peringatan. Napa mawon terkait Kanjeng Nabi pasti menghasilkan napa peringatan. Oh, apa disuguhi. Nggih, matur nuwun. Akhire isane awak dhewe niku nggih nameng. Nek kangen karo Kanjeng Nabi, ajeng budal mriko ya biayane larang. Umroh ya 40 juta, haji antri 50 tahun.
Akhirnya paling ya isone nameng menunjukkan kerinduan niku nggih. Peringatan, solawatan, kali nemplek no gambar Masjidil Haram teng tembok ini. Loh, wonten niku wong mriki pun senenge mboten umum. Senenge mboten umum. Mboten ketunggon tinggalane Kanjeng Nabi rupa barang rupa napa. Ditinggali kuburane ulama wong Indonesia iku senenge wis ora umum. Wis ziarah, wis nggawa bis. Peringatane Nabi lahir selawatan. Isra Mi'rajte Nabi lahir, Nabi selawatan. Hijrahe Nabi selawatan. Mboten enten sing lebeles. Lah. Lho, ngoten niku melahirkan sebuah perputaran gerakan kaum muslimin yang bergelombang tidak ada habisnya sepanjang tahun. Mboten enten pedote ngeten iki. Wingi dereng rampung niku Hijriah. Niki pun gelombang peringatan mulutan dari kampung ke kampung, dari RT ke RT, dari kabupaten ke kabupaten, dari provinsi ke provinsi. Kula niki mau nembe wangsul saking Magetan. Nggih maulidan sak kabupaten, mau dalu Bediyun. Terus mau Cukir. Sakniki teng mriki, sesuk Lamongan, sesuk bengi Jogja, bablas Cirebon. Menghasilkan gelombang syukur yang luar biasa. Hei wong Indonesia. Lha mulo akhire sing koyo ngeten iki mboten enten mandheke gelombang syukurne. Nuzulul Quran. Wah, terus mawon. Hasilnya apa? Hasilnya jelas. Napa hasilnya? Islam sak sampune ditinggal Kanjeng Nabi, sing teng Mekah ya ngoten niku wong pancene Mekah nggih. Tapi sing bergerak ke beberapa daerah, sing waktu niku bergerak teng Eropa, wonten sing bergerak teng Cina, enten sing bergerak teng Rusia, enten sing bergerak teng Afrika. Semua pergerakan itu berhenti dina niki. Sing teng Rusia mandek, sing teng Eropa mandek, sing dateng Afrika nggih mandek, sing dateng Cina nggih mandek. Tapi yang datang ke Indonesia berubah menjadi gelombang kekuatan muslim terbesar di dunia. Wong Islam paling akeh teng Indonesia. Wong salat paling akeh Indonesia. Wong poso paling akeh Indonesia. Masjid paling akeh Indonesia. Wong apal Quran paling akeh Indonesia. Wong haji paling akeh Indonesia. Masjid dan pesantren terbanyak dan terbesar ada di Indonesia. Lha iku. Lha niku hasile kaya ngeten niki, syukur ngeten iki. Mboten enten mandheke. Napa malih? Dalam setiap kerinduan dalam gelombang eventnya Kanjeng Nabi, selawat gak tahu mandek. Akhirnya selawate wong Jombang bareng karo selawate Allah, bareng karo selawate malaikat. Ora barokah piye? Lu innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan Nabi. Malaikat Gusti Allah maca selawat dateng Kanjeng Nabi. La yusholluna niku ora tau man mandek terus mawon. Mula nek sampean maca selawat mesti bareng karo selawate Allah, bareng karo selawate malaikat. Lho akhire wong dibarengi sing maca selawat ya panggonane barokah, wektune barokah, napa-napane barokah. Lho niki lho. Dadi selawat niki mlampah terus mawon dateng Kanjeng Nabi. Mboten enten lerene yusalluna 'alan Nabi. Lah begitu terus Kanjeng Nabi niki mendapatkan selawat dari Allah, dari malaikat, toko awak dhewe, pancaran rahmatan lil alamin bergerak ke seluruh dunia. Makanya Islam terus tambah berkembang,
Tapi hari ini perkembangan terbesarnya ada di Indonesia. Dari gila. Mula di bejo. Akhirnya dunia ya ngerasa no. Akhirnya wong Indonesia dadi wong Islam sing paling riang gembira, paling seneng jam semene isik ngaji. Suriah ya mene ngaji diroket wong. Libya ya mene pengajian dibom wong. Afghanistan ya mene ngaji dibedhel wong, wong mriko niku ribut perkara jenggot e patenan. Malaysia jam 10 bengi pun mboten oleh pengajian. Tapi yang di sini pergerakan gelombang umat Rasulullah terus kayak gini nih. Selawat mboten tau mandek, akhirnya nopo? Ya barokah Indonesia niku luar biasa barokah. Nah, barokah ngene iki aja dilereni. Terus no mawon. Piye carane awak dhewe ngunduh ngrasakno barokah wong maca selawat. Barokah wong memperingati Maulid Nabi, wong memperingati hijrahe Kanjeng Nabi. Lah iku hasilnya ono. Makane Islam ning Indonesia niku ora tambah cilik, tambah gedhe, tambah gedhe, tambah gedhe, tambah gedhe. Hasilnya ora tambah gedhe nih, tambah gedhe. Masjid paling akeh ing Indonesia sane. Madalah. Harukon. Lah terus nek wis awake dhewe ngoten iki terus mboten tau mandeke. Akhirnya persatuan terjaga. Lah begitu persatuan terjaga, yentunya iku ayem agar bersatu mesti ayem. Mesti ayem agar bersatu, ngono pokoke mesti ayem. Wong rukun. Akhirnya Bhinneka Tunggal Ika yo terjaga. Kerukunan terjaga, perbedaan agama suku bangsa terjaga. Ya wis. Akhirnya hari ini kene ngrasakno. Lah ngene iki kadang wong gak kerasa. Dipikir ngene iki terus hasilnya apa? Tapi kadang wong tak ki. Ya hasilnya apa? Tapi hasilnya Islam teng Indonesia hari ini menunjukkan kekuatannya, dan Islam teng Indonesia paling riang gembira sampean delok lho, rukun bangsane. Podho Islam ya gak padu, podho gak sing karo gak Islam ya gak padu. Niku. Lha niku. Niku barokah sing dientuki kali wong Indonesia karena apa? Selalu bersyukur dateng nopo ingkang sampun dipun sampeaken kalian Kanjeng Nabi. Ngene iki gak ono liya. Negara liya ora petuk. Negara liya ora petuk. Kaya ngeten iki mboten tumon. Selawatan ya Allah kaya ngoten. Cuman kula kadang pesen kali kanca-kanca sing seneng maca selawat. Iki kan menungso wis dijak selawat. Dadi menungso-menungso iki wis seneng wis ngrasakno barokahe selawat. Tapi sing arep-arep selawat iki kan ora menungso tok. Kabeh makhluk ning donya iku ya kepengin krungu selawat. Mula sampean niku nek iso festival Banjari ngono ya ora ning ngarepe menungso taun ngarep. Lho sing kepengin krungu selawat iki gak menungso tok. Ning Jombang golek panggonan sing paling serem sing ora tau dijamah menungso, sing diceritakno omah jin. Nah selamatan yang kono sampean. Festival Banjari di tempat hantu. Loh, masih kono ya kepengin krungu salat. Selamat kono sampean terbangan nang kene selamatan yang kono, kula terus mulai ketok kesenengane. Uwit-uwit kula obah. Engge iwak-iwak obah wong kabeh lu ya kepengin krungu salat. Tang puluh apa satu bulan full di bulan Maulid. Orang terima undangan teko menungso. Engko suwe-suwe lah makhluk-makhluk sing ora ketok iku terus ngetok. Assalamualaikum. Nah aja mlayu. Engko sing kono paling kandha, aku krungu selawatanmu matur nuwun, tapi terbangmu elek. Meng brak-brak-brak-brak lah aku duwe terbang, gelem ora. Lah engko sampean nek gelem oleh terbang teko kono, dituthuk teng Jombang, krungu sampe Cirebon. Mula akhirnya ono jimat terbang lan sampean mlano ora duwe jimat blas wong panjenengan ora tau nyenengno makhluk saliyane Gusti saliyane menung
menungso. Mula sesuk ya selawatan ning nggon gedruwo ngene iki. Lengke ngono kuwi tau tak jajal kabeh mbiyen. Paling orang kok lak dikeki mic misale ngono. Mic sing nek sampean nganggo mic iku suara sampean sing elek iso dadi apik. Ngene duwe. Mic instalasi dunia lah, dunia lain. Lha karena niki. Ngono sesuk selawatan ya aja ning nggon menungso tok ya kala-kala dijajal. Nanggon sing paling serem ngono dijajal. Ora usah wedi. Wong sing kepengin krungu selawat niku gak menungso tok, masih jin-jin ya pengin krungu. Cuman saiki jin wis gak tau krungu, wong selawaten menungso kadang nganggo kaset. Ngeten lho. Lah niku mulo sampeyan nek pengin ngerti kenapa? Semua orang bertanya, kenapa Indonesia ini bisa melewati fase paling sulit di mana perpecahan kaum muslimin di semua negara lagi dadi tren. Nopo sing Indonesia kok iso rukun tetep koyo ngene? Ya karena barokah. Onone meng syukur alhamdulillah. Lah wong kok syukur alhamdulillah. Wong sing muni alhamdulillah iku mendino didongakno wong sak donya soalé ben salat ana sami Allahu liman hamidah. Ngene. Ruhana amlane Indonesia iki luar biasa. Nah ngene iki aja leren. Syukur-syukur parsolawatan ini iki ana pangana. Panganane sing enak, tumpeng sing enak ngoten niku. Barengi Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam barengi nyuntuk para sahabat. Sahabat niku nek Kanjeng Nabi peringatan Maulid, sahabat niku ngerti Kanjeng Nabi poso. Lah nek Kanjeng Nabi poso krana memperingati Maulid, sahabat akhire masak sing enake, enak nggo persiapan bukone Kanjeng Nabi. Lah mangke terus sore-sore ngoten niku pun do teko nggawa panganan. Nggae persiapan peringatan Maulidé Kanjeng Nabi sing Kanjeng Nabi poso kersane ning kene buka mboten bingung golek panganan tapi disiapno kali para sahabat. Lah engko sahabat paling guyon delok teke sahabat liyane, tekmu apa Kang, tekku gule, aku kok njaluk ya. Tekmu apa lontong kikil, aku kok njaluk ya. Lho niku kuwabeng kelumpuk sing diarep-arep niku nopo? Ning jarep-arep niku namung setunggal mangke panganan-panganan sing kathah niku didahar kali Kanjeng Nabi, dicipi, didemok, dongani Allahumma barik lana. Sebab dongane Allahumma barik lana, mula dongane niku nyebabke panganane dadi panganan barokah. Lha niku sing dinteni sahabat dongane Kanjeng Nabi dateng panganan, Allahumma barik lana dadi panganan barokah. Ndeh. Lah mulane panganan barokah niku nek dipangan dadi daging-daging barokah. Lah daging barokah niku mboten diobong kali geni neraka. Mula barik lanan niku kancane wakina ada banar terus digawa mulih sisane wong panganan barokah. Mula nek digawa mulih jenenge berkat. Lah niku sing akhire dicontoh. Mula ben mulutan mesti metu panganan enak. Lho ngoten niku mulane festival Banjari barengi ngeten iki. Mula iso bareng metune panganan, sampean dadi wong Islam nabarukno panganan supaya duwe panganan barokah. Mangke nek duwe panganan barokah, nek dipangan dadi panganan barokah, dadi daging-daging barokah. Lho ngoten lho. Lah saiki tiyang boten paham ngetokno panganan berkat sing gak enak. Segone garing, tahune apek, begitu bar ditabarukno wayahe dipangan ya gae enak, akhire digomule pakakno pitik, akhire pitike sing barokah. Dadi bukan tanpa alasan para kiai ngulangi nek mulutan berkate akeh niku sebab napa? Kabeh pengin kecipratan panganan barokah. Lha apa panganan iso nyimpen donga? Ya iso aja meneh panganan wong kaset wae iso nyimpen suara. Lha sakniki kan gampang mahamine.
niku mulane sesuk nek ana mulutan ngeten iki peringatan Maulid tekakno panganan sing enak e. Enak bila perlu sampean masak sing enak nek gak ikhlas dipangan wong engkremi dhek. Dhewe iki berkatku dhewe kok tak pangan-pangan dhewe nek lapo. Ngoten nggih bener apa napa. Lah mlane wong Jawa niku anggar ana panganan teko dongane Allahumma barik lana, barik lana mulo panganan barokah. Nek teko diarani barian. Jombang kan ana sing ngarani barian nggih mboten? Lah niku lha diarani barian. Lah niku mulane komplit. Terus lungguh ngeten niki sambil mulutan ana pengaji, pengajian akhire ruhanine ya dijak ngaji dikei ilmu kuping nampa ngaji, mbuh dinggo mbuh ora, sing penting ana ngaji. Dadi ngaji niku wajib. Nggih ta? Fardhatun ala kulli muslimin. Lah niki sampean komplit paket lungguh niku ngaji, sholawatan, ngaji, panganan barokah. Lamuno gak ngrungokno ya kupinge gak ngaji, lamuno omong dhewe ya lambene gak ngaji, lamuno turu ya gak ngaji blas. Tapi selagi lungguh teng mriku bokong ngetesi bokong ngaji lho komplit paket ini. Dadi mlane wong Islam niki barokah wong. Panjene lungguh ngaji, dikei mangan panganan barokah, maca sholawat, ya zikir kalimah thayyibah. Akhirnya perintah-perintah besar sing ra iso dilakoni digaweke para ulama pengajian, akhirnya kabeh iso dilakoni ya oleh panganan barokah, ya oleh zikir, ya oleh ngaji, semua komplit paketannya. Inilah. Akhirnya kok piye? Akhirnya Indonesia yang enak nyaman, bendino kumpul dalam satu tahun bendino ono kumpul mesti ono ngaji. Akhirnya saran-saran besar, problem-problem besar bisa dijembatani antara kiai kali umat. Musim teroris kabeh ngomong ke terorisme, musim politik kabeh ngomong ke penyelamatan politik, musim hua kiai mempertahankan ojo ngasih dadi korban hua. Lah saiki duwe forum koyo ngene iki sapa nek gak kiai? Selep sepanjang tahun utuh komplit ngeten iki. Gak iso. Mangkane Indonesia niku aman, bangsane rukun, menungsone rukun. Lho niku sing iso ngene sapa? Makanya gak iso, Surya jebol kenapa? Orang duwe sarana untuk menjelaskan, memahamkan masyarakat kaya awak dhewe pengaji, pengajian. Makanya ini ada uang di bid'ah, ada aja dirungokno. Karena itu akan menghilangkan ruang bersama di mana iso ngaji, di mana iso selawatan, di mana iso zikir, di mana iso tawasobil hak wa tawasobis sober. Lho ana wong mati wis iso ngumpul. Nggih ta? 7 dina, 100 dina, setahun pisan khol. Nggih. Wis iso kumpul selawatan, iso ngumpulke wong, ndonga iso ngumpulke wong, namine istigho sama kak. Kita tidak kehilangan ruang belajar sehingga semua problem-problem besar iso digowo kali para ulama dijelasno dateng masyarakat. Hasilnya nopo rukun damai sentosa, sehingga apa yang dicita-citakan oleh para pendiri bangsa tentang persatuan terjadi. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita Indonesia puluhan bangsa, suku dan agama sampai hari ini masih mampu bertahan dengan satu negara kesatuan Republik Indonesia. Liyane wis gak iso. Dah. Lengene kok gak mau syukuri piye? Banyak sekali orang yang wis gak iso syukur. Mulane gampang gelut karena gak ada ruang penjelasan. Lah Indonesia apa iso rukun? Jadi satu selawatan rukun, zikiran rukun, apa rukun. Lho ngene iki penting.
Makanya kegiatan-kegiatan ngeten iki mestine biaya kerukunannya dibebankan kepada negara, tapi wong Indonesia biaya kerukunannya tanggung dhewe. Lho kok yang ngeten iki sacaran iki 15 juta lah ya entek. Entek mboten kira-kira. 13. Nggih bangsa 50 lah enteke niku. Niku durung sangune kiyaine. Lho nggih ta. Lah itu di Indonesia itu sedino iso ping 7 dalam satu kecamatan terus niku. Lek ngono diitung itu sak tahun uang yang diputar oleh kegiatan santri iki piro kira-kira? Roda ekonomi yang diputar piro? Ben pengajian pokari mesti payu. Degan payu, sedotan payu, terop payu, sound system payu. Lho tarup payu, tahu payu, bakso payu, anggur cino payu, payu kabeh. Nah itu kira-kira setahun nih pirang triliun. Ayo, uang yang diputar oleh santri untuk membiayai kerukunan berbangsa dan bernegara. Makanya ini ono kegiatan-kegiatan kerukunan niki yang mestinya ini tanggung jawab negara. Tapi ini dilakoni umat ngenteng-ngenteng no pekerjaannya negara. Polisi dadi enteng penggaweane wong rukun. Kabupaten ya enak wong-wong rukun. Nah ngono iku mulane kalau ada kerukunan ini berjalan, pemilik kebijakan nek iso kudu bantu aja menengae ngoten lho. Lurah bantu, apa-apa bantu. Enak. Lah ini ngene terus ngene ini stabil, aman walaupun durung wis kuno selawatan lho gitu. Ono sing ngarani ngene, ono sing ngarani ngene, tapi ini hasilnya cetok. Indonesia penuh kerukunan, penuh kebersamaan. Nah itu hanya terjadi di Indonesia. Mula aja gumun Indonesia tambah suwe tambah apik, tambah suwe tambah apik, tambah apik, tambah apik, dan hanya menunggu waktu bahwa kita akan menjadi muslim terkuat dan terbaik di dunia lho niki. Lah no sampean tenang mawon nek iso selawatan niki terus ini. Soalnya kene iki ngonlen selawate Allah, ngonlen selawate malaikat. Allah malaikat terus maca selawat diunlen teko kene nyantol tek barokahe medun. Yo ono sing selawatan model Arab, model napa monggo. Tapi selawat yang berjalan disambung karo teko kene mudun kene jenengane barokah. Lha niku mulane semakin banyak akeh wong maca selawat, barokah selawat mesti tambah bakal dirasakno kali tiyang Indonesia. Lho ngoten-ngoten niku sakniki pun mulai dilalekno. Sudah mulai banyak dilupakan bahwa kegiatan seperti ini manfaatnya luar biasa untuk kehidupan bersama, terutama kehidupan bangsa dan negara lah. Iki lah. Lah no kita panjang sekali alhamdulillah. Gak kebagian tongkate Nabi, gak kebagian rikmane Nabi, gak kebagian gelase Nabi, tapi bangsa ini tumbuh menjadi pencinta-pencinta Rasulullah. Muhibbin Rasulullah terus bertambah. Pencinta-pencinta sholawat terus bertambah dan enggak pernah berhenti turun dari generasi ke generasi. Lha ngeten iki lak kudu disyukuri. Nah, salah satu wujud syukur ya enggak festival Banjari agar apa? Menurunkan sholawatnya Allah, menurunkan sholawatnya malaikat disambung agar turun ke kampung setempat menjadi rahmatal lil alamin. Makna omah-omah aja ngasih gak diwacana selawat. Karena keberadaan selawat yang sedang berjalan ngangge yusolluna niku wau, kalau kita enggak ngambil, enggak nurunkan, ya iman sampean enggak kebagian. Makna aja lali selawat. Ya terserah monggo nek jenengan senengane duror ya duror, senenge berjanjian ya berjanjian. Kaya ngene iki nggih. Senengane nggih. Napa? Banjari, Banjari. Senengane duror ya duror.
senengane dangdutan, dangdutan. Ya Rasulullah salamun ali deneng deneng monggo. Senengane Jawa. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam salam alaika. Anglia numpak perahu layar monggo. Sampan seneng ya Nabi salam alaika. Iku sing arep cerita karo sapa? Ini mboten apa-apa. Lha itu potret kehidupan umatnya Kanjeng Nabi di akhir nanti kabeh bali nang ngarsane Kanjeng Nabi nggawa selawate dhewe dhewe. Iya alhamdulillah mulo sampean iso kegonan festival Banjari. Fa insyaallah selawate malaikat selawate Allah yang di sana akan turun membuat desa kita menjadi desa yang nyaman dan tenteram. Ya, ini kumulakno ini iso malam Jumat sampean undo. Sabo, wis malam Jumat gonku ae. Malam Jumat gonku meneh, malam Senin gonku. Iki sampean mancing. Napa? Selawate Allah, selawate malaikat datang Kanjeng Nabi. Tarik ngeten iki disambung. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Adalah sampean nek gak irigasi ya gak mengalir. Nggih, banyu sing teng kali teng kene irigasi gak mengalir kalau kita gak menghubungkan, gak gawe penghubung. Lah penghubung kita terhadap rahmat Allah kan di selawat niku nyambung, makanya wong sing sregep selawatan barokahimu mudun. Maka sampean juga punya tanggung jawab ojo ngasih tradisi Banjari itu hilang. Ojo ngasih tradisi itu hilang karena anak-anak muda kita nanti kalau kehilangan itu kehilangan carane gantel napa gantel rahmatal lil alamin kanti mundut yusalluna selawat sing lagi diwaos Allah diwaos malaikat niku nggih. Alhamdulillah sampean kanggonan festival Banjari. Wah, seneng. Iki nang kene terus. Festival iki muter. Oh. Muter niku peringatan festival Al Banjari Sejombang dan sekitarnya muter niku. Setiap malam. Oh, setahun tok. Tak kira ben bengi muter angger langgar ngoten mboten. Oh, jebol tangan ini sampean ya. Cemet nuduk tong tang tak tang tak. Oke. Lah ngeten-ngeten iki nggih zaman Nabi ngeten. Nek sahabat sing cerak kali Kanjeng Nabi sing parek Nabi ya assalamualaikum ya Rasulullah mau panjeni cerak. Lah sing ado. Ya ndamel puji-pujian ngeten iki mila ana cerita wong loro sowan dateng Kanjeng Nabi. Dikonti kang ing kampung ing Nabi kula kangen. Sahabat sauban kangen panjenengan teluk seminggu ora petuk medhun 3 kilo. Lah kula ing desa kangen panjenengan tapi kula niku nek kangen teng desa niku ndamel puisi, membuat syair-syair selawat, syair-syair cinta. Nek kula waos angsal mboten ing Nabi. Ya oleh ndi-ndi katanya. Akhire sing siti assalamualaikum assalamualaikum Zainal Ambiyai assalamualaikum sing siji gentenan anta Syamsun anta Badarun anta Nurun fauqa nur. Bocah loro niku saking muji Nabi Kanjeng Nabi mboten nesu, malah Kanjeng Nabi nyonyo-nyonyo burdahku PN selimutku PN. Akhirnya melayu karo ye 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 teuper karo sahabat liyane. Lha kowe nyolong ya mboten. Kula wau muji Nabi, Nabi mboten nesu, malah kula dikei serban lurik diparingi burda. Lha ning ngoten iki zaman semanten nggih enten. Nek sing parek Nabi ya assalamualaikum ya Rasulullah, tapi sing ado ya ndamel puisi, ndamel syair-syair cinta dateng Kanjeng Nabi. Lha nek teng mriki nggih biasa sampean.
Berjanjen, Banjari, ya, itulah cara kita mengungkapkan kerinduan kepada Rasulullah supaya sesuk nek petuk niku kenal. Lah dhewe mung sesuk ning goleki nabi nang ora tau selawatan, nang petuk nang ora kenal sing nabi sing ndi. Dengdi kang sing nabi lembu mau sapa ora kenal. Lah mulo anak wadhe dijak selawatan, diajak nopo, sesuk sawaya-waya petuk Kanjeng Nabi niku kan kenal. Guys, muga-muga sedaya barokah, sedaya manfaat. Ujuk lali sawaya-waya, enggak ada hajat nopo mawon, celuk bocah-bocah niki dijak selawatan. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'iman hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma ij'alna ummatan sayyidina Muhammad. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa farri 'ala sayyidina Muhammad. Bidzika ya Allah, bidzika ya Allah, ij'al auladana dzurriyyatana talamizina al-mal khair. Ali badal kaum sunan qiyamah dunia ini abai nahumatina masyiqin masyiqina ujat ujatan semua maafir lahum marhamu maafanum Allah merdahalim najirum merdafinna maalum maafirin walum Allah menjalan kubur merdahmeradil jinan Allah menjalan matamradil jinan kubur Muhammadur Rasulullah biakil ma'energi larom bikiradiyah tamarliyah fadkhuli fa'ibad fadkhuli jannati rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana tawakina adhaban nar sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad.